Ya wis pindho ya. Kowe no jek pisan ayo. Mbak Lucy wis pindho. Tapi ndak apa-apa kalau wau kula sampun mireng sampun Pak Kamito malah sampun paring dawuh. Dawuh apa? Insyaallah nanti Agustusan nanggap wayang melih. Wah. Ning ora nganggo dagelan kok. Mosok Mas? Ora nganggo. Upama nganggo ya aku ya pikir-pikir ngejak kowe. Lah ngopo? Ora lho iku mau ngendikane kabeh dagelan seduluran aku karo kowe kan gak. Aku milih ki ya mergo murah dadi. Oh, dadi ora nek rasa sedulurane to. Ya wis belas. Berarti ketok apike ning mung panggung tok. Panggung. Oh, ning lahir tok. Batine ora. Batinku ya belas. Ya, syukur we. Mulane karo Aku nang kene iki ya seneng ditangkap ning ping pindho. Pindho. Ping pindho masak dandan ki kok ya nang musala. Oh, gembet yang musola ya. Iki nguri ya nang Ya ning musola. Heeh. Mergo hajirin ki aku nang kono mau. apa? Yo ke anu musolane cilik kipase gawedi. Aku ning jero kaya lesus tak karo. Monggo wis Nganjuk itu adalah disebut dengan kota angin kok ijo dikei kipas. Ya iya. Iki mempertunjukkan bahwa piyai kene iki apa iki agamane tetek tekun piyai kene Mas. Betul. Agamis mula awake dhewe matur nuwun nggih Mas Kangko. Sepisan kula aturaken matur sembah nuwun kagem Pak Carik. Kaping kalih Ibu Ruminah Mas. Pak Supriyadi. Leres. Ora lali sing kanggonan iki ngene Pak Wo utawa Pak Kasun. Ana ing Bandung. Lan semua masyarakat. Leres gitu. piyai bedet menika. Upama ya Mas. Nggih, Mas. Upama beliaunya Pak Supriyadi utawa Pak Carik utawa Bu Ruminah iki duwe duit arep nanggap wayang. Iki makasane lek masyarakat ora pengen, ya orang ngijini ya ora iso wayangan ngono lho. Lah, ngono. Gitu. Nggih nggih. Semua tergantung masyarakat. Masyarakat. Beliau hanya sebagai donatur apa sing dikarepke masyarakat. Betul. Iso nuruti lah niki. Iya. Pemimpin mulo tak jaluk bapak-bapak ibu-ibu piyai kene aja lali tahun yang akan datang milih Bu Ruminah nggih. Nggih. Sampeyan cara dikei dhuwit 100 karo milih Bu Ruminah milih ndi? 100. Iki iso Ngacok kengko. iki iso keturutan kabeh kok ya. Wis ditanggapne wayang iki cara urunan nyuwun sewu ndek dalu mawon wonten Medion iki urunane pirang-pirang. Pergo pengen mirsani Mas Kangko iki ditanggapne gratis sampean iki lho. Iya. Mau bengi urunane wong siji iki 150. 150.